Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi ibu-ibu semangat nih. Sinten sing ngrasani kula kok kiyane gondrong. Mboten sah. Mboten sah, mboten sah. Nggih, mboten. Nggih, bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai sedaya pengurus jamaah Nahdlatul Ulama syuriah tanfidziyah cabang, anak cabang, ranting, sedaya banom, para hadirin wal hadirat ingkang mulya, termasuk para undangan ingkang kula hormati. Niki alhamdulillah, niki kita panjenengan sedaya, niki dadi wong. Niku dimong kali NU. Pokoke wong ning donya niki sing bejo nggih sing dimong kali NU. Bejone teng pundi? Bejone wong dimong NU niku iso melu Islam ning ngerti pangkate. Lho kan niku. Sing pokok niku wong niku melu Islam ning sing ngerti pangkate. Soalnya saat ini katah tiang melu Islam ini ngeraweru pangkate. Nah ini sih gak raya Islam dokon slet ini lameng perkara itu. Melu Islam ini mboten ngerti pangkate. Islam niku ono pangkate. Pangkat sing paling dhuwur jenenge Rasulullah ini sing paling dhuwur. Rasulullah ini paling dhuwur. Jarake nameng keseselan situ jenengane molo malaikat. Nabi Muhammad niku teko diulang langsung Allah ning diantara niku ana jenenge molo malaikat. Nah, terus Kanjeng Nabi niki dadi nabi. Lah nabi niku terus momong wong. Momong menungso. Sapa sing dimong nabi? Ya sing wong petuk kali Kanjeng Nabi. Nanti sing dimong Nabi niku nggih wong sing petuk karo Kanjeng Nabi, urip bareng karo Kanjeng Nabi, panggonane ya bareng karo Nabi. Dadi wong sing paling bejo niku ya wong sing petuk karo Kanjeng Nabi. Nah, mila tiyang sing dimong langsung kali Nabi niku kedudukane enten. Namine soha sahabat. Sahabat niku ya dereng kathah, dereng kok ribuan ngono nggih dereng. Nggih tesih puluhan wonten mawon. Lah sahabat niku mboten pandang bulu. Pokoke sapa mawon sing petuk nabi, belajar karo nabi, bah pinter, bah bodho. Niku pangkate jenenge sahabat. Jadi bah pinter, bah bodoh, pokoknya petuk karo Kanjeng Nabi niku pangkate jenenge sahabat. Lah niki mboten enten liyane nggih, tiang-tiang niku tok sahabat Abu Bakar, sahabat Umar, sahabat Utsman, sahabat Ali, niku sing pinter-pinter. Nah sing goblok-goblok ya kathah, sahabat niku ya ora koyo pinter kabeh ngono ya mboten. Ana sahabat niku sing senengane turu masjid. Ning rapati sembahyang ya ana. Lho niku nak sing diceritake karo kiai-kiai biasane kan sing pinter-pinter tok. Ana sing senengane turu masjid.
Nek Kanjeng Nabi rawuh ning masjid mesti langsung tangi salaman, cup cup cup. Turu maneh ngono ya ana. Lho, masih ngene-ngene iki ya jenenge soka. Soka pat wong petruk, nah. Nabi. Lah, saking blengere iki bu wong. Nabi niku bareng imami salat niku digandoli kali tiyang niki. Ya Rasul, apa? Kiamat niku kapan to? Mata sah, kiamat kapan? Aja takok kiamat, kiamat niku nganggo ibadah. Lan tak delok kon kok turu-turu tok yo ibadah apa-apa. Kula mboten sangu ibadah jeneng Nabi. Sangu apa? Nggih seneng panjenengan tok. Seneng ngono tok. Nggih. Ora nglakoni, nggih nglakoni kala-kala mawon. Seneng tok ngono tok. Nggih. Ya wis, Nabi ngenten mboten kok diomel ngono ya mboten. Ya wis nek ngono. Mboten kula ajeng takok jeneng Nabi, njenengan seneng kula mboten? Ya iya wong kon seneng aku masa aku gak. Lah nek jenengan seneng kula mesti jenengan mboten tega ninggal kula ning neraka nggih to. Ya iya wong kowe seneng aku sesuk kowe ning swarga bareng karo aku, man ahabani kana ma'i fil jannah. Lah sahabat Abu Bakar niku lak krungu ni. Masa iki seneng tok ae mlebu swarga. Lah katane dina Abu Bakar niki mlayu godhak Kanjeng Nabi, ya Rasul, kula wau krungu. Wong niku sampean sanjangi nek seneng tok iso mlebu swarga. Napa niku tenan Kanjeng Nabi? Iya ya Abu Bakar. Estu Kanjeng Nabi. Iya. Lah Sayyidina Abu Bakar sing wis rumangsa kathah labu-labete dhateng Islam senenge ora umum, iku seneng tok ae mlebu swarga. Kira-kira apa meneh aku carane kira-kira ngoten niku. Sayyidina Abu Bakar mlayu karo joget coba. Yes ngoten niku. Sampai jogetane Sayyidina Abu Bakar niku jubahe berkembang ngeten iki. Oh, ngeten iki. Lah niku sing akhire terus dados thariqahipun Sayyid Jalaluddin Rumi nek menawi zikir niku joget sampai jubahe berkembang sing saniki dikenal kanthi jeneng tari sufi. Ya termasuk sing dipraktekno kali Isyari niku ono ngene-ngene bener. Lha dadas ngeten-ngeten niku wae wong pancene petuk Nabi ya jenenge sahabat. Lho enten sahabat niku yo. Ana Nabi ngaji ngeten niki ya mboten kok terus sopan ngono ya mboten. Liyane ngaji niku keng lawang masjid niku wis bengok-bengok. Muat. Mat. Muat. Sahabat liyane niku ya gregeten iki sapa kok ora duwe sopan blas. Wong Nabi kok diceluk mati iki. Lho padahal Allah wis nglarang teng Quran la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ibadikum. Padha aja nyeluk nabiku kaya kon nyeluk kancamu. Mula ya Habiballah, ya Syafi Allah, ya Rasulullah. Lah eneng wong niku ngerti-ngerti muat. Mat. Mat. Sahabat Umar ini pun berdedek pengen ditapuk eh bocah iki. Lho ngoten niku Kanjeng Nabi ya Umar-Umar aja nang kon mlebu akhirnya Mas nang mlebu. Lah dikengen mlebu niku langsung metuki Nabi kondo, "Mat, aku kudu nguyu." Dang nguyu oh, lah dikengen nguyu niku mboten madosi toilet. Langsung buka jubah, nguyu ning ngajenge Kanjeng Nabi ning jero masjid. Lah sahabat Umar lah wis mboten kuat ngempet. Tawarik pedang ajeng diketok gulune. Lha ngono Nabi yo mbok aja Umar aja ngono to. Niki kurang ajar Nabi. Mosok nguyu ning jero masjid. Bocah kurang ajar tak ketoke ndase aja. Ora apa-apa, wong iku cah desa. Asal ning desane kono pancen bocah ngene iki nguyuhe sak gon-gon. Eneng kalenan yo duyui, eneng bantrek yo duyui. Apa itu ya wong ini ngene iki ya santriku ning iki santri sedayu lho ngeten niki wong petuk Nabi jenenge pangkate sahabat sing bodho ya wonten saking bodhone Bu nggih kon desa niku ora iso ngaji ora iso apa-apa budal tawaf lunga haji tawaf. Lah tawaf niku wong isone namek ya Karim tok. Niku ya muni ya Karim, ya Karim, ya Karim, ya Karim.
Sampai sahabat sing pinter-pinter niku matur teng Kanjeng Nabi, "Jeng Nabi, niki koyone ana aliran sesat iki." Aliran sesat apa? Teng Ka'bah niku eneng tiyang tawaf niku muter mawon ket esuk tekan sore lah niku munine nama ya Karim tok. Lah Nabi diwaduli ngoten niku kan terus ndelok teng Ka'bah. Ana tenan. Tiyange gagah gedhe dhuwur ngoten niku gondrong. Ya. Ya Karim, ya Karim, ya Karim. Nabi iki mikir, iki wong endi? Iki ana wong tawaf kok model ya Karim, ya Karim. Lho Nabi niku ngetutno suwe-suwe pengin ngerti iki sapa ditutno Nabi. Lah suwe-suwe Nabi niku lak mboten kuat ngempet nirokno. Akhire Nabi melu ya Karim, ya Karim, ya Karim. Akhire ya Karim niku loro. Siji sing asli, siji nah Nabi. Nah, suwe-suwe sing ngarep sing ya Karim asli niku rumangsa ana sing nirokno. Nesu. Sapa ning nguri ku wani nirokno aku ya Karim, ya Karim. Tenono tak cekel tak banting wong iki jarene. Lepas nggon sepi, ya Karim, ya Karim. Nabi ya Karim, ya Karim. Nabi langsung dicengkiwing kali wong niki. Cekel cek banting bek ngoten iki piting. Kon sing nirokno aku ya Karim, ya Karim ya. Awas ngono tak kandakno nabiku kon. Tak kandakno kekasihku. Ya Nabi takok, "Lah nabimu sapa? Kekasihmu sapa?" Jawabe niku ya Muhammad. Muhammad sapa? Muhammad ibni Abdullah. Lah Nabi lak matek, matek berarti iki ya umatku iki. Engko umatku iki mesti rung tau petuk aku. Lho Nabi ngoten terus takok, "Lah sampean wis tau petuk Muhammad?" Turung pokoke. Ana tak goro-goro tak piting. Lah ngerti ngoten niku Nabi niku semakin terharu soalnya ana umatnya yang begitu cinta ning rung tau weru. Lah Nabi nangis niku sing niki tambah semangat. Lho ngono tok ae nangis. Padahal Nabi niku nangis terharu, terharu ana umat sing seneng rung tau ora. Lah akhire Nabi Muhammad niku nangis guncang aras niku. Malaikat Jibril medhun, "Lho ya Muhammad, sampean nangis perkara dibanting wong iku ta?" "Oh Gabriel, aku nangis iki terharu, ternyata iki mau tawaf munine ya Karim, ya Karim, tak tirokno nesu, aku dibanting, aku dikandakno nabine." "Lah ya tak takoni nang nabimu sapa?" "Lah kok jawabe Muhammad, Bril." "Lah Muhammad kan aku ya terharu, Bril, sakit rasanya, Bril. Sakitnya tuh di sini nih cara Bril iki." Okay. Nah terus Malaikat Jibril, "Ya wis Mak Rasul, ngaku wae timbangane dibanting suwe." Akhirnya Kanjeng Nabi ngaku, "Mas sampean wis tahu petuk Muhammad, turung. Aku tak goro-goro tak banting meneh kono-kono. Muhammad ki aku. Muhammad Rasulullah panjenengan." "Iya aku." Niku ya Karim nih. Nangis ngerakut-ngerakut Nabi jeng Nabi, "Kula niku nyuwun ngapunten. Kula niku remen kali panjenengan, iman kali panjenengan ning kula niku king desa. Teng desa kula niku sing paling pinter niku kula. Lah kula niku isane mek ya Karim tok niku, kula niku sak desa niku ngising dongane yo ya Karim. Mangan yo ya Karim, pokoke napa mawon ya Karim niku. Lah bareng dugi mriki kula ngerti ternyata sokabat niku ora ya Karim tok, ternyata sing pinter yo kathah. Lah mbok kula niki ya Karim mboten iso mlebu swarga jeneng Nabi nek mboten jenengan jak. Mbok sesuk kula nek jenengan mlebu swarga kula nyuwun dijak." "Iya iya wong kon seneng aku, kon umatku, sesuk tak jak mlebu swarga bareng karo aku," jare Kanjeng Nabi. Bareng dikandani dijak Nabi, tiyang niki saking senenge guyu matur nuwun Jeng Nabi karo joget. Lho wong Arab kan hobine joget. Didi-didi kan joget. Nah, bareng dhek seneng karo guyu joget, Malaikat Jibril dawuhi Allah, "Jibril kandani wong iku ya. Masih sesuk dijak Muhammad dosane tetep tak hitung." Akhir, "Mas," jarene Gusti Allah, jare malaikat, "masih sampean tak jak dosamu ya tetep dihitung karo Gusti Allah." Lho tiyang ngoten niku nggih mboten kok terus wedi ngono, mboten malah metiti. "Apa? Dosa kula ajeng dihitung kali Gusti Allah, jeng Nabi kan ngitung." "Ora wedi kula nek dosa kula dihitung, kan ngitung sak blengere." "Nah kok kan ngitung ya? Kula niku mboten wedi nek dosa kula dihitung. Titenono nek dosa kula dihitung karo Gusti Allah tak jak hitung-hitungan."
Lho Gusti Allah kok cak hitung-hitungan piye? Sak pira gedene dosa kula bakal tak hitung karo sak pira gedene pengampunane Gusti Allah. Nek Gusti Allah Maha Pengampun, ora mungkin dosa ngene kok diitung. Nah nek dosa ngene diitung rasa nganggo gelar Maha Pengampun, wong gelar Maha Pengampun kok ngene ae diitung. Lho Kanjeng Nabi tambah nangis lah ya iki ya Karim tak kira goblok tibake pin. Pinter lho. Ngoten-ngoten niku wong petuk Nabi tetep jenenge sahabat lho iki lho. Niki kedudukane wong Islam niku wonten. Nah sing kaya wong Isyari niku ya enten. Jeng Nabi agak lungguh ngeten niki. Parani cah loro. Jeng Nabi apa? Kangen. Nah, kangen nggih pun suwe mboten petuk panjenengan. Nah, kula selama kangen niku nulis puisi. Nek kula waca pripun Jeng Nabi? Ya kono wacanen. Nabi ya mboten kok terus medhiti ngono ya mboten. Nang kono wacanen. Lah akhire sing siji niku, assalamu alayka zainal anbiya. Assalamu alayk. Sing siji. Ha sing siji ni, anta syamsun, anta badrun, anta nurun. Faqadun. Ono Nabi niku ya ora kaya nesu ngono. Wis nyoh. Wis aja terusna wong ngono. Ya nyoh pen iki buritaku. Diparingi selimut lu. Lurik kare Nabi sing bahasa Islam pangkene iki Nabi ne burta. Ini jenenge bocah loro niku diparingi selimute Nabi lak senenge mboten umum. Melayu keliling kampung karo ye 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 ye. Lah sahabat liyane niku salah paham dikira nyolong diuber akhire. Kok nyolong ya? Mboten nyolong mboten. Mesti kok nyolong mboten, kula mboten nyolong. Kula ngelem Nabi, Nabi seneng kula diparingi niki. Masa nggih nek gak ngantel sesuk ayo rono ya sak kampung gitu. Akhirnya sesuk niku dicacak sak kampung teko mriko teng daleme Kanjeng Nabi lah. Rombongan niku enten sing beto kendang. Beto duf. Akhirnya teng dalem Nabi tung tang tung rame. Lah sahabat Ali mlebu melu teng mriku, sahabat Usman melu teng mriku. Lah lagi rame-rame ini sahabat Umar ngerti-ngerti teko ngamuk. Iki apa dang tung kok mberpeki kuping iki jeneng. Sing cekel kendang dijike kendange diban banting lho. Mula ana ulama sing ngaramke terbangan pas selawatan sebab Sayyidina Umar banting kendang. Lho mula ra oleh wong sedayu. Isyari mau ra oleh nek cara Sayyidina Umar. Mboten oleh Sayyidina Umar. Tapi sahabat niki asar sahabat niki lak iso dadi hukum. Nek ahli sunnah wal jamaah dicek kabeh siji Sayyidina Umar banting kendang, Sayyidina Ali, Sayyidina Utsman, Rasulullah mboten napa? Napa lho kok telu gak apa-apa sitok kok ngamuk iki perkarane apa? Ternyata Sayyidina Umar banting kendang soalnya Sayyidina Umar niku wonge ra seneng nyanyi. Nyanyian mboten seneng. Sayyidina Umar niku ora duwe jiwa seni, galake pol. Maca Quran ngono sak sedayu mesti mlayu nek krungu Sayyidina Umar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Niku Sayyidina Umar nang karo nangis sing ora wedi sapa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil. Saking kerase wong. Ane sing kiroah niku mboten Sayyidina Umar niku. Bismillahirrahmanirrahim. Niku Sayyidina Utsman. Sayyidina Ali lembut. Bismillahirrahmanirrahim. Lho, sampean muni Allah ta? Nah sing mau kok gak? Lho, berarti sampean gak patek cocok nek karo Sayyidina Umar. Pau kok meneng mawon pas kula bismillahirrahmanirrahim. Nah kudune Allah ora cocok. Ha niki kula ngetes lokasi sakjane niku. Lha cocok sampean. Lha Sayyidina Umar galak-galake wong. Sapa sing ora kenal galake Sayyidina Umar? Wong hijrah. Sapa sing pengen bojone dadi randha majuwa tak tugel ndasmu. Ya ora ono sing wani. Malaikat niku lho. Apa iblis niku lho jejer Sayyidina Umar mlayu niku saking wedine. Niku sampai malaikat mawon sopan karo Sayyidina Umar. Sing cerita Sayyid Muhammad Alwi Al-Maliki.
Sayyidina Ali niku ndelok Sayyidina Umar kok galake ngoten niku pengin ngerti. Kira-kira wong iki nek mati sesuk ditakoni malaikat mungkar nakir jawabe apa? Mila kuburane dikuping kali Sayyidina Ali. Kuping ngoten iki. Wong padha kramate ya krungu ge. Niku malaikat ya sopan. Assalamualaikum. Salam. Sapa iku? Mungkar nakir ya Umar. Ata apa? Nggih, takok. Takok apa? Ya marabuka. Ya Allah, nang apa menak? Mboten pun. Begitu arep pamit, aja pulih sik. Lungguh kene sik. Tok katakok marabuka. Wa marabukuma. Ya padha Allah. Ya wis mulya. Lungguh dene iki nggih. Lah kita niki selama niki sering entuk cerita niku lak sahabat sing pinter-pinter tok. Sing hebat-hebat kabeh Sayyidina Ali. Salate dipanasi kile mboten krasa. Lah entuk cerita ngoten-ngoten iki leres. Tapi sahabat niku ya ora sing pinter-pinter ngono tok. Sing bodho-bodho ya kathah. Nggih. Lah bodho nek petuk nabi jenenge sahabat. Lah sak sampune nabi niku sedo, enten tiyang sing pengin belajar Islam teng Kanjeng Nabi tapi mboten petuk nabi, petuke karo sahabat. Nah, tiyang sing belajar Islam mboten petuk kalis nabi, petuke sahabat niku jenenge tabi'in, penderek, pengikut, nggih. Lah tiang engkang ditinggal kali sahabat pengen belajar dateng tabi'in jenenge tabi'ut tabi'in. Lah tiang sing petuke nameng kali tabi'ut tabi'in jenenge tabi'ut tabi'ut tabi'in. Wes, nah niki saiki nek blak-blakan. Terus sampean jenenge apa? Lus, terus awak dhewe ngene iki kira-kira jenenge apa? Petuk nabi yoga, petuk sahabat yoga, petuk tabi'in yoga, petuk tabi'at tabi'in yoga, petuk tabi'at tabi'in yoga. Petuke karo sapa? Petuke nameng kale wong sing entuk rekomendasine Kanjeng Nabi. Sapa? Al-ulama warasatul anbiya. Lah, petuke meng karo ulama. Lah mula wong-wong sing petuke karo ulama niki kali para ulama dikelumpukke diwadahi jenenge Nahdlatul Ulama sebab kelase nameng petuk karo ulama. Mek ngono tok asline niku. Mula jenenge ora patek gagah. Muhammadiyah ngono gagah wong polone Nabi Muhammad ngono gagah. Nggih to Hizbut Tahrir LDII. Nahdlatul Ulama, sing ulama niku kadang neng desa ya utang rokok barang. Kita kadang utang rokok, kadang ya ana sing melu buri barang gitu. Lha gitu lah nek sing ketua cabang sih mboten, tapi ulama sing guru TPQI TPA kadang kan buri barang niku. Nggih to, nyancangi kepeting lho niki. Beri gila ke? Nah ni ke? Lah milo tiang ni, gue nak ngerti bahwa kedudukannya hanya muridnya ulama. Nurute yo karo ulama. Nek petuk nabi jenenge sahabat, petuk sahabat jenenge tabi'in. Nah ni ke? Lah mulo supaya wong ni gue ora keliru ke? Niki dieling ni beli awak dewe niki pelu Islam. Neng wis petuk karo petuk wonten niku nggih. Awak dhewe petuk kiai-kiai Gresik. Nggih, kiai-kiai Gresik, Kiai Dukun, Kiai Sedayu, Kiai Bunga, kiai-kiai. Kiai-kiai sedaya niku sebab apa? Iso ngerti macam-macam sebab petuk kiai sing sadurung sedurunge. Lah, kiai-kiai niku mbiyen iso ngaji soalnya petuk kali Kiai Hasyim As'ari. Lah Kiai Hasyim As'ari niku ngerti Islam soalnya petuk bapakne jenenge Kiai As'ari, Kiai Khalil, Kiai Saleh. Petuk niku nek gak petuk ya gak ngerti Islam. Lah Kiai As'ari bapakne Kiai Hasyim niku
ngerti Islam soalnya petuk karo gurune jenengane Kiai Khairon teng Purwodadi mriko Mbah Gareng Ngroto utawa Mbah Ganjur. Mbah Khairon ngerti Islam soalnya petuk gurune namine Mbah Sofyan. Mbah Sofyan ngerti Islam sebab petuk gurune jenengane Mbah Jabar nglirip nika Tuban. Mbah Jabar ngerti Islam soale petuk gurune jenengane Mbah Abdurrahman Pangeran Sambula Lasem. Mbah Sambula Lasem ngerti Islam soale petuk gurune namine Mbah Abdul Halim Benowo. Mbah Abdul Halim nek gak petuk karo Sunan Geseng ya ora ngerti Islam. Sunan Geseng ngerti Islam soale petuk gurune Sunan Kali Joko. Sunan Kalijaga petuk gurune jenenge Sunan Bonang. Sunan Bonang diulang gurune termasuk bapakne piyambak Sunan Ngampel. Sunan Ngampel dimong bapakne sekaligus gurune namine Mbah Ibrahim Asmoro Kondi. Mbah Ibrahim Asmoro Kondi dimong bapakne jenengane Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir utawa Syekh Jumadil Kubra. Syekh Jumadil Kubra petuk gurune jenengane Sayyid Muhammad Paseh. Sayyid Muhammad Paseh diulang guru nih jenengane Sayyid Ahmad Jalaluddin Campa. Sayyid Ahmad Jalaluddin Campa diulang guru nih jenengane Sayyid Abdul Malik Mongol. Diulang guru nih Sayyid Alawi Amil Faqih. Diulang guru nih Sayyid Ahmad Sohib Mirbat. Diulang guru nih Sayyid Ali Khalik Qasam. Diulang guru nih Sayyid Ali. Diulang guru nih Sayyid Muhammad. Diulang guru nih Sayyid Ali. Diulang guru nih Sayyid Ahmad Al Muhajir. Diulang guru nih Sayyid Isa Naqib. Diulang guru nih Sayyid Ubaidillah. Diulang guru nih Sayyid Muhammad. Diulang guru nih Sayyid Ali Uroidi. Diulang guru nih Sayyid Ja'far Sodiq. Diulang guru nih Sayyid Muhammad Baqir. Diulang guru nih Sayyid Ali Zainal Abidin. Diulang bapakne Sayyidina Hasan Husain. Diulang bapakne Sayyidina Ali. Lah iki sing diulang langsung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duh. Lah mula sampean nek jenenge kira-kira apa? Lah ya wis tabe'o. Niku, lah mula sing diulangke ya padha. Cuman carane ngulang sih. Sing diulangne niku padha sedaya. Mahwal iman antumina billahi wa malaikati wa kutubi wa rusuli wal yaumil akhir wa bil qadri khairi wa syarri minallahi ta'ala. Mawal Islam antasyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah wa tuqimus salata wa tu'tiz zakata wa tasumu ramadhan wa tahujjal baiti man istata'a ilaihi sabila. Mawal ihsan antabudallaha ka annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Ulangane ya niku. Tapi coba iki contoh ya rukun iman niku ana napa percaya kali kitabe Gusti Allah. Kitabe Gusti Allah sing ditampa nabi jenenge Quran. Lho, Quran niku padha ning Lauhil Mahfudz sampai teng mriki niku apa? Padha, tapi sing diulang seje carane ya sih. Seje. Nek sing diulang nabi sing ngulang malaikat Jibril ya dicengkrem barang. Ayo Iqra ngono. Wong nabi ajeng diulang mawon mlayu. Mulane ana bocah TP iki kok mlayu cengkiwing. Lha nggih wong Quran pelajaran pertama niku dicengkrem kok nabi niku. Soale nabi arep mlayu. Angger nabi arep teko ngono arep malaikat nabi mlayu. Persis kaya bocah TP iki diparani karo gurune mlayu. Nabi Muhammad ngene malaikat teko mlayu. Malaikat teko mlayu sampai ping telu mlayu. Dadi mulo bocah TP iki niku nek petuk gurune kon ngaji mlayu biasa. Mula kali malaikat iki nek melayu terus ditenono iki. Aku lah gak sida nyampeke Quran. Cekel cek. Hek ngoten mawon. Cekel cek dicengkiwing. Iqra ora iso. Iqra ora iso. Iqra ora iso. Bareng muni ra iso ya akhirnya diserit karo malaikat. Dibelutut carane ngono. Namine tauqiwi wes ngono niku. Dinake Iqra. Ngono kadang le ngulang nganggo kanggo lonceng nggih. Klining. Ngaten niku. Kadang ngangge swara, kadang ngangge bisikan. Lho, Quran sing diulangke niku padha. Terus Quran niku akhirnya kali nabi diulangke teng sahabat. Qurane padha carane ngulang ya sih. Siji. Sahabat niku mboten dikekke TPQ wong iso
nulis wong iso mo maca mulo sahabate ora ana pelajaran menulis Quran ora ana pelajaran membaca Quran mboten ana anane pelajaran ngapal ngapalne mulo sahabate ngapal Quran lha nek apal kan ora perlu nulis wong ngapal ora perlu maca kula niku apal rupane bojo kula mulo ora tau kula gawa fotone wong kula apal. Ah mulai ibu-ibu nih sing fotone digawa aja seneng niku dereng apal. Lah, mulai biasa mawon, diapalno. Lah, Nabi sedo, sahabat niku ngomong nisore niki. Qur'ane tesih padha, tapi sing ngisore niku wis ora patek iso, ora patek pinter. Tabi'in itu sudah tidak sekelas sahabat. Mulo akhirnya ditulisaken supaya ngerti iso maca dipun tulisno. Ditulisno iki dadi mushaf dadi napa. Lah terus generasi sing niki gitu ditinggal kali sahabat. Sahabat niku ninggalke Quran kangge tabiin niku Qurane wong pinter meng longkek-longkek kaya cacing. Mula generasi tabi'at tabi'in ra iso maca wong meng longkek-longkek kaya cacing. Akhirnya ben iso ngisore niki tambahi maneh dimodifikasi Quran niku diparingi titik-titik kali Abdul Aswad Ad-Duali kaya titik-titik niku. Lah disebar maneh ngisore niki mboten iso maneh titik-titik tok. Akhire diharokati fathah kasrah dom dhamma syakal niku sing maringi namine Syekh Khalil bin Ahmad Al-Farahidi. Bawareng disebar maneh Quran niku diminati wong sak donya ilate siji. Ilat Andalusia kon muni wadduha metune wadduhi. Ilat Turki kan muni mustaqim metune mustaqin. Ilat Padang kan muni lakanut metune lakanui. Ilat Jawa kon muni alhamdu metune alkam. Ndu wong duwene ana cara ka ya hayyu ya qayyum ya kayyuku ya ka yumu rabbil alamin metune rabbil nga lamin wong duwene monggo botho. Ngo Ramadan metune romelan. Mboten duwe-duwe duwene lo. Tiang Bali kan muni sirotol metune cirotol latin enam tale merel makedu. Tiang Bugis Abdurrahman ngono berdua mang. Lah supaya kabeh iso maca Quran mula didamelke napa? Ilmu maca Quran namine at-tajwid fi qiraatil Quran. Oh, nah niki pun beres. Wah, akhirnya terus, lah terus Nabi biyen iki lek leng ngulangi ki apa? Nabi ngulangi ngene. Nah, jare sapa? Ya jare iki. Iki jare sapa? Jare iki. Iki jare sapa? Jare iki. Nang Nabi ngopo to? Tulisan-tulisan Nabi ku ngongkon. Ngongkon apa? Ngongkon ngene ya tulisan amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kada. Nah, sing iki Nabi ngopo? Nabi ora oleh ngene. Nang piye-piye jare sapa? Jare iki, jare ora oleh ya tulisan nahana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam angkada. Nah iki, sing iki jari iki jari iki napa? Bareng karo Nabi nglakoni ngene. Ya tulisen kunna ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naf'alu kada. Nah siki, sing iki mek werotok biyen jarine ngene-ngene. Ya tulisen ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaf'alu kada. Nah sing krungu tok mekan ya tulisen sami tu qola. Lho mek ngono tok to niku. Yang itu tidak ditemukan di zaman Rasul wong kabeh isih weruh Kanjeng Nabi kok. Lha niku, lha bar ngoten niku Quran disebar wong maca Quran gendeng ya tambah eneng. Sebab napa dudu wong wong Arab. Namine Abdurrahman Al-Mahdi gubernur Asia Tengah maca Quran gendeng. Soale ra iso bedake idza arata syai'an ayyakula lahu kun fayakun, kale ra iso bedake khalaqa samawati wal ardha fi sittati ayya min lu bar 6 dina kok bim salabim piye? Ora iso mbedakaken antarané innallaha ala kulli syai'in qadir kalian innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ora iso mbedake. Akhire kirim surat teng Imam Syafi'i. Oh, kirim surat. Nah, terus akhirnya surat menyurat niku dipun bukakaken dikei judul Ar-Risalah sing artine surat. Lah Abdurrahman Al-Mahdi terus paham. Lha niku dadi nek sahabat niku ya ning Arab mriko. Lah tabiin niku pun mulai menyebar niku. Lah mulane begitu menyebar para sahabat niki gayane ya mulai seje.
Sayyidina Ali sing entuk tugas nyebarke Islam teng Persia, petuk karo wong maju, Majusi. Ndak petuk wong Islam, petuke wong maju, Majusi. Akhirnya Sayyidina Ali besanan karo raja maju, Majusi. Dadi Sayyidina Husain niku besane ora Islam. Imaratuane Raja Rustum tiang Majusi akhirnya dipek apa mek mantu Sayyidina Husain. Lah Sayyidina Husain dipek mantu kali Raja Rustum akhirnya melu Islam suwe-suwe. Nah begitu melu Islam tiang Persia napa nyumbang terbesar di dalam khazanah bangunan Islam sadurunge Majusi nyembah geni. Lah genine niku digeleh bangunan dhuwur jenenge Manara. Nah begitu melu Islam, genine diguang, manarone digeleng arep masjid. Nah mulo akhire masjide wong Persia zaman Sayyidina Ali duwe manara. Tekan sedayu dikenal jenenge menara. Niku bangunan Majusi. Niku mboten bangunan Saudi mboten niku saking anu lah mulo tiyang Persia niku nek kali Sayyidina Ali sing sakniki jenengane Syiah niku tenanan oleh nderek Sayyidina Ali karena punya sejarah bahwa Sayyidina Ali niku besanan kali Raja Rustum. Sayyidina Husain yang terbunuh niku mantune Raja Rustum. Mula tiyang Iran niku nek wis karo Sayyidina Ali ya pol-polan. Maka Syiah itu hidup di sana karena punya akar sejarah kali tiyang Persia. Lah teng Indonesia ora mlaku. Meng Syiah bahaya ora iso Syiah kok ning kene ra urip. Kenapa akar sejarahnya beda. Mula teng mriki ana Kiai Ali duwe anak jenengane Yazid niku teng mriki. Ora iki kathah jeneng Muawiyah, jeneng Yazid iki biasa mawon. Mula kula wektal teng Jakarta wingine nggih dikandhani enten sing ngotot waspada bahaya Syiah. Syiah ini bahaya. Nek wong NU kan rapate ngrungokno to ngoten niku. Mula wong-wong ngoten niku kadang nesu. Bahayanya di mana? Lho sekarang lagu aja sudah Syiah. Lagunya Haddad Alwi Ummi, Ummi itu Syiah. Ah sampean. Lagu Ummi kok anggap Syiah. Neng Indonesia niku sing luwih nemen teko Ummi ono. Lho kita itu punya lagu sing luwih nemen timbangane Ummi. Lagu nopo? Indung-indung. Aduh aduh Siti Aisyah mandi di kali rambutnya basah, tidak sembahyang tidak puasa, di dalam kubur mendapat siksa. Kok nganggo jeneng Siti Aisyah lu ngopo to? Coba nggen jeneng Tulkiyem ngono lae mboten nemu malan. Kok nganggo jenenge kok Siti Aisyah? Lha iki lho. Tapi tetap aja NU biasa aja. Ora NU ora liyane. Syiah NU yang teman wis apal padha karo saiki ana wong gendeng jarine keluyuran Kiai NU ya alah kok mbok pikir pokoke nek karo wong NU niku lho aja wis pokoke aja dodolan barang sing ra patek payu ra payu ra payu. Kenapa? Karena NU ini perjalanannya dari tradisi para ulama yang membawa Islam keluar dari Arab yang bener-bener ngerti pangkate. Dan ngerti niku. Lah sak sampune si Sayyidina Ali teng Persia duwe anak Sayyidina Husain. Sayyidina Husain duwe anak Sayyid Ali Zainal Abidin tambah menjauh dari Arab tambah adoh. Sayyid Ali Zainal Abidin duwe anak jenengane Sayyid Muhammad Baqir tambah adoh. Sayyid Muhammad Baqir duwe anak Sayyid Ja'far Shadiq tambah adoh. Duwe anak namine pun Sayyid Ali Uraidi tambah adoh. Duwe anak Sayyid Muhammad tambah adoh. Duwe anak Sayyid Ubaidillah tambah adoh. Duwe anak namine pun Sayyid Isa An-Naqib tambah adoh. Duwe anak Sayyid Ahmad Al-Muhajir tambah adoh. Yang membawa sejarah Islam keluar dari Arab. Sayyid Ahmad Al-Muhajir, di anak Sayyid Alwi, di anak Sayyid Muhammad, di anak Sayyid Alwi, di anak Sayyid Ali Khalid Qasam, di anak Sayyid Ahmad Shaqib Mirbat, di anak Sayyid Alawi Amil Faqih, di anak Sayyid Abdul Malik sampai Mongol, dua anak namini pun Sayyid Cintan, di anak namini pun Sayyid Sayyid Ahmad Jalaluddin sampai Campa, di anak Sayyid Muhammad sampai
pase di anak Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir sampai tanah Jawa jenengane Syekh Jumadil Kubro ila jono ono coroko susah nyebut Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir. Duwe anak Sayyid Ibrahim pindah Palang Tuban, di anak Raden Rohmat Sunan Ngampel pindah Surabaya. Nambah Syekh Jumadil Kubro duwe anak Ishak pindah Gresik, di anak Raden Paku Sunan Giri. Nah, saking wali-wali niki sing akhire terus dadi para ulama niki. Lah mulai Islam sing teng mriki wis mboten perlu terus carane ngoten nggih. Ulama yang datang itu sudah tahu dulu ketika pertama datang ke sini, petuk wong Hindu wis pinter-pinter. Ulama mbiyen wis ora dadak langsung Allahu Akbar, dadi keprui karo wong Majapahit mbiyen. Mula wis pelan wis ngerti gimana cara menanam Islam karo wong Hindu. Nggih. Lha nek sing teng mriki, niki lha niku para ulama ngulang Quran ya butuh turutan, butuh TPQ, butuh TP. Kenapa? Karena wal jamaahnya sudah beda dengan wal jamaah mereka. Wal jamaah teseteng mereka niku rasnya semit. Wal jamaah mriki rasnya mongoloid. Ras semit niku duwe jenggot, ras mongoloid ora duwe jenggot. Mula kit awal kiai dugi mriki ora ribut perkara jenggot. Ngono biasa ngoten niku. Wal jamaah yang di sana nek maem ngangge driji tiga, wong panganane kurma kali roti. Begitu ulama teko petuk wal jamaah kene panganane soto. Ya ora mungkin ngangge driji tiga ya gocar ka. Kacir. Ulama teng mriki apa nabi teng mriki wal jamaah mriki bangsane Arab tanahe resik. Mula wedoke dipake iju jubah. Begitu duku mriki petuk wong wedok lunga tandur lunga derep. Lah nek dicukai ya kesrimpet meng ngono to mawon. Lah niku lho niku mula lho nggih, ngoten niku napun ulama mbiyen napun katam to ngoten niku pun apal. Niku lho ulama anu wis apal. Mriku niku kurbane unta, dugi mriki ra ana unta, anane sapi kebo. Wis ora dadak ribut tekan sak niki ora meksa kurban unta. Nek memaksakan diri kurban unta cekel polisi wong nyolong untane kebun binatang. Lah mulo ulama niku wis dari awal sudah tahu wis ora. Wal jamaahnya beda. Ini bangsa Indonesia. Mulo ora dadak ribut. Kono Allah kene pangeran, kono musala mriki langgar, kono salat mriki sembahyang, kono syaikhun ustadzun mriki kiai, kono tilmidun muridun mriki santri. Lah sing sakniki tesih istiqomah sapa? Ya karek NU, para ulama di Indonesia yang tetap membawa misi Islam sesuai dengan misi rahmatal lil alamin. Urange lah jane wong wal jamaah ngene lah. Nggih sami, salat nggih padha. Ning wal jamaah siji, salat teng Arab niku khusyuk gampang. Tanahe panas. Diundang setengah rolas wis ning jero masjid. Nah, wal jamaah mriki setengah rolas ya teng sawah. Tese tambak, tese buri. Lah mula Kanjeng Nabi paring kelonggaran as-shalatu ala wakti halah, ala wakti hari ku jikuk ngarep ya kenek, tengah ya kenek, muri dewe ya kenek, gampang. Lah mula kiai mriki jikuk sing tengah, soalnya nek diundang dhuwur setengah rolas terus teng tambak, mula mundur setengah lho loro niku wis biasa. Jadi lho sampeyan nek sinau fikih lah terus usolli fardhu dhuhri arba'a rakaatin Allahu akbar bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah rampung deng asar kan isih oleh wong dase isih ning jero salat dhuhur. Nun tak kok kiai fikih lah ngerti lah isih oleh. Lah wong sakniki niki kadang lali sampai wal jamaahe kecer-kecer mbiyen ya setengah loro. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aing. Engko nek gak teko-teko, Rabbana, Rabbana.
Isih rung teko-teko ya pegel ngenteni ya tombo ati. Wong pegel ya nambani atine dhewe nggih ya. Nek gak teko-teko ya diuruki anjang-anjang njeranal teko. Lho itu ada di dalam Nahdlatul Ulama. Mula sampeyan aja gumun kenapa? Wal jamaah be. Terus salate kiai ora ana to Allah. Akbar iki mboten nemeng. Allahu Akbar. Ngene ta. Lho soalnya wal jamaah ini ki dereng khusyuk. Nek tiyang Arab niku mesti khusyuk wong Ka'bah ning ngarep mo moto. Salat SMS ra apa-apa wong dep-depan karo Ka'bah. Tetep khusyuk. Mula Wahabi niku longgare ra umum nek wong salat maca SMS itu biasa nek teng Mekah. Lah Ka'bah ning ngarep ngeten iki kok. Lah teng mriki susahnya luar biasa. Wis direwangi Allah. Akbar. Lho ngoten niku ya ora weruh, Kak. Ka'bah. Lho soalnya wong mriki niku kena ayat fawal lu wajaka satrol masjid marah-marah tok. Nene wong kono kan petuk karo Ka'bah. Allah. Lah mulo kiai mriki niku masih ngerti dalile mboten milih sing Allah. Akbar mboten. Wong mripat mriki niku mboten mripat khusyuk. Ning ngasih Allahu Akbar. Ya iku nyetop apa. Mula kiai mriki milih sing biasa mawon. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dengki ini angel kok. Lagi Allahu Akbar ngono. Ting ting bakso. Susah betul nom. Allahu Akbar. Kerata-kerata kerupuk kudanan. Lah mula ulama menggunakan sistem yang berbeda. Salate tetep padha, cara ngulange siji sing bocor kabeh bar salat ditambal ngangge di la la illallah la la illallah la la illallah. Lah ono sing protes, zikir kok gedhe-gedhe barang. Aku maca hadis sahabat iku nek zikir meneng ngene tok. Lho sampeyan sing ora ngerti. Iki urusane padha pangkate Si sahabat ini ku murid Nabi, pangkat murid Nabi, pikir meneng ini hati ini nang Gusti Allah. Lah ini wong sedayu menengnya turu. Ini lho, wal jamaah seje, itu nuju sembrono. Mula terus meneng tok kiai ini. Asing sepuh-sepuh, tekan kiamat ra iso dikir wong ra krungu. Nek ora nirokno lho, mula nek NU lah sing sepuh-sepuh krungu niru. Lah nek ra krungu, maca apa Mbah? Mboh. Ami. Jadi rukun iman, rukun Islame padha ning cara ngulange wal jamaahe mboten apa? Padha. Poso sami mawon. Dalile padha kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tak takut podo, tapi dalil niku lak mboten terkenal nek teng Jawa. Dalil poso sing paling terkenal teng Jawa niku napa? Naumusa imin aiba. Dadur niku sing paling terkenal turune wong poso iku iba. Iba tamu lembangkong kabeh angere kene. Nah mula supaya mboten bangkong terus ben rada rame para kiai mbiyen nambahi mercon. Mula nek Ramadan dar-dar mula Pak polisi ngapunten. Nggih, sesuk nek ana merconan aja ditangkep. Karena mercon niku perangkat ahli sunnah wal jamaah. Sami. Haji, haji niku ya padha mboten enten haji kok beda. Tapi bagi orang Indonesia haji itu butuh antrian yang panjang selawe tahun ngantri mulo ngedem-ngedem ayem sik nemplekno gambar Masjidil Haram templekno delok ya aku sesuk rono oh, kei lampu barang niku teng arep mboten enten gambar ngoten niku dipasang wong karek mara metuki oh iku to Ka'bah ngono lho nggih dudu ku mawon niku wong Jawa mbiyen malah ra entuk lunga haji. Jadi haji itu pernah dilarang di Jawa ketika zaman Wali Songo urung entuk lunga haji, cukup sholat Jumat di masjidnya masing-masing ping 41 engko entuk ganjarane lunga
haji. Tapi tidak boleh ke Arab langsung wong mriki zaman biyen. Gitu. Soalnya nek langsung entuk lunga haji mengke masalah. Teng mriki lagi ora oleh nyembah patung, kuwatir engko tekan Ka'bah weruh Ka'bah, lho kok padha watune. Ngono. Ndak boleh zaman, makanya ada orang-orang sing punya keyakinan salat ning masjid ngendi padha karo lunga haji. Jadi ku wong amal. Lah sakniki awak dhewe ngantrine dawa hajine padha. Tapi kita yang sebelum ke sana antri lama ben ora keliru nyicil ayem latihan sik haji palsu teng alun-alun sedayu. Nganggo kain ihram tenanan, dungane ya tenanan. Labbaik Allahumma hajjan, Ka'bah triplek. Jenenge manase ka? Haji. Lha mengki terus lunga haji diterno sabis teng asrama ha? Haji sing lunga haji diterno ning asrama, sing ngeterno menggo kebun binatang. Loh, sebenarnya kita setiap hari ini sudah ketemu dengan metodologi ahli sunnah wal jamaah, yang kadang enggak mau mencerna. Ngoten lho, kita enggak mau mencerna. Islam teko, ngono. Wong kene iki ya wis apik. Sudah sangat menghargai orang tua. Nah, wong tua ning Jawa zaman biyen niku jenengane napa? Dang Hyang. Dang Hyang adalah orang tertua di sebuah kampung yang memang cikal bakal pendiri kampung. Lah wong Jawa terus bleset dadi Danyang niku. Niku jenenge Dang Hyang. Lah Dang Hyang niku nek nuturi anak putu dipun estokaken, dipun pundi pun pundi, mula panggonane Dang Hyang niku jenenge pun punden. Lah anak putu biasane teko gawokno panganan kados kita nek sing enom ngiteri panganan sing tuwa nek ajeng riya. Riyo ya lah tiyang rumiyin niku beto panganan ngoten niku teng para pepundhen niki. Lah upacara makan bersama anak putu niku jenengane srodo. Mula nek upacara bareng-bareng jenenge nyadran, wong srodo namine. Lah terus Islam niku teko ngene iki jenenge sedakoan, Kang. Mula terus akhirnya ana sing ngarani dekahan. Wong Gresik iki jenengane diulang maca kalimat thayyibah, mula ana sing ngarani keleman, ana sing ngarani klimahan. Lah teng Malang angger kiai teko macane Allahumma barik, burak-barik kang ana sego, akhire dikenal kanthi jeneng barian. Kaya ngeten-ngeten iki. Kita sudah ketemu bangsa yang mapan. Zaman semonten Islam teko. Di sini sudah tidak ada lagi keributan antar agama. Zaman semonten wong wis blenger tahun 800 saling membunuh antara agama Hindu sama Buddha. Niku teng Jawa Tengah mriko paten-paten antean antara bangsa Sanjaya kali bangsa Shailendra. Sampai bangsa Sanjaya ora gelem dadi raja ku ndak paten-patenan. Calon raja namine Panukuh menyamar jadi arsitek, belajar ilmu arsitek, dikenal jeneng Resi Gunadarma. Nah, Raja Shailendra ingkang nami Semaratungga ajeng bangun candi ra duwe arsitek, mula di arsitek iki tiyang Hindu Siwa namine Panukuh utawa Gunadarma. Jadilah bangunan candi Buddha jenenge Sambara Budura. Nah, saiki dikenal jeneng Borobudur. Ya, ini Borobudur. Lah akhirnya begitu Borobudur dadi Panukuh dipek mantu kali Semaratungga bergelar Rakai Pikat. Pikatan begitu dadi Borobudur sing Hindu protes, kok aku gak pogekno kok perang terus gekke candi Siwab Hindu prambananmu lho. Terus akhirnya rukun bangsa Shailendra pindah Palembang dadi kerajaan Sriwijaya, wis ora ribut masalah agama, maka Sriwijaya menjadi besar. Empu Sindok pindah ke Jawa Timur dados cikal bakal kerajaan Jawa Timur. Singosari sudah tidak ribut masalah agama, maka Singosari menjadi besar. Zaman Majapahit menjadi lebih besar karena dikukuhkan persaudaraan antar umat beragama, antar umat berbeda suku, kesepakatan niku jenengane Bhinneka Tunggal Ika, saling menjaga. Karena kita di Indonesia mula nggih sakniki nek arep ribut masalah agama kudu dielingno kita bangsa Indonesia sudah pengalaman ribut antar agama dan sudah rukun. Zaman Majapahit saling
menjaga. Mula saiki nek ana banser kok jaga gereja, ini warisan bangsa Indonesia. Warisane bangsane dhewe. Kaya salat niku warisan bangsane dhewe jenenge sembahyang. Kaya wong Islam teng mriki warisane dhewe jenengane Sumarto. Niku warisan Jawa. Lah nek Ahmad Muwafiq niku jeneng Arab pisan. Ngono lho. Nggih, sampean sebab wong Indonesia melu Islam ning warisane mangan sego. Sing gaweke wong mangan sego niku ya wong sadurunge Islam sing ngerti carane nyampur kunir, nyampur tumbar, nyampur diparingi terasi, diparingi sarparutan klopo, dikei panggangan bandeng. Niku ya sak derenge Islam. Lah panganane dipangan karena apa? Itu warisan dari Indonesia. Wong Arab lagi diulangi wala ya khudu ala ta'amil miskin, aja dangdangi panganane wong miskin. Wong Jawa niku wis apa-apa mah mangan bareng. Ana tanggane manak mangan, procotan mangan, lahir mangan, anak sunat mangan, anak rabi mangan, syukuran mangan. Tanggane mlebu rumah sakit tabrakan lambene mangap ra iso mangan gak no panganan no wong Jawa. Sebab wong Jawa niku mangan ora mangan kumpul. Mula nek wong Jawa ana sing mati kok padha ngumpul ya kudu dikeki mangan. Lu ngono tok kok angel. Sami kale politik. Nggih to sadurunge duwe bangsa Indonesia, wong Jawa niku wis biasa nek kepengin dadi apa-apa mesti sedekah mbeleh sapi, ana amplope niku wong Jawa biasa. Mula nek ana pilgub ngono ya mesti ana amplope rakitang 10 ewu niku wong Jawa. Bukan mani politik niku napa? Jer besuki mawa beya ngono kok angel. Lah kita ini kadang kejauhan le mikir. Sampai apa sing ora ana ning kono dianggep ora ora oleh jenenge bid'ah lho niku lho. Sampai akhir ra duwe apa-apa. Sing sik sugih NU, sing paling sugih niku NU. Yasinan ya isik ngumpul, tumpeng isik mlaku. Ngene tahlilan mlaku, istighosah mlaku, pon wage kliwon mlaku. Wis pokoke mlaku kabeh nek NU niku. Mula NU niku ibarate wong nek masak niku tesih duwe apa? Apa? Nah sing liyane arep masak ra duwe, iki ra oleh apa-apa ra oleh. Akhire napa? Masakane titik micine dikendel, kendeli lho. Akhire ana generasi micin niku ya. Sebab ra duwe apa-apa pisan. Lha maka sekarang ada istilah generasi micin. Generasi micin ora mungkin NU, wong NU niku apa-apa isih iso nglumpuk kok. Ana wong mati 40 dina isih nglumpuk. 100 dina nglumpuk, 1000 dina nglumpuk. Niku begitu ana peristiwa politik NU lengkap, calon gubernur teko nang ndi milio, leginan, paingan, istighosahan, tahlilan teko ana wis pokoke NU duwe akeh ngono pokoke. Lha niku. Iku Ustaz Salahuddin sesuk sampean nek arep nyalon DPR ya aja lali ya. Teko kabeh lho niku NU niku duwe apa-apa. Mula anggere ana peristiwa politik nek NU ora dadak ribut, wong isik duwe apa? Apa? Muslimat tambah lengkap. Anggere ana sing manak ngumpul lho. Sopo ae ngumpul. Lha makane NU niku tidak terlibat hiruk pikuk fitnah barang niku ora. Wong ora tuwang NU iku sik duwe apa-apa kok. Lah sing liyane tahlilan haram. Apa-apa haram. Akhire masak ora duwe apa mek balung tok. Lah begitu masak balung tok ya kendeli masakone. Kendeli micin, micine mulo fitnah rono fitnah rene wong wis ora duwe apa. Apa lah NU biasa wong punya bangsa Indonesia. Kita enak. Niku ketemu bangsa kita ini sekarang uang ini lali bahwa kita ini menempati bangsa Indonesia. Sing sebelum Islam datang kita sudah punya kekayaan yang luar biasa. Apa-apa wis duwe. Wong Jawa niku nek petuk tanggane niku mesti piye, Mbak? Eh, Mas, ngono.
Wong Arab niku lho omong karo tanggane wis diulang afsus salam bae naku mulu salam soalnya anggar petuk wong niku. Lah wong kene niku lho sampe bar salat wis nyempet-nyempetno salam. Salaman piye kabare niku. Lah nek wong bento niku ya ora oleh salaman lho. Wong bento salaman bar salat ora oleh. Wong bar salat iku langsung ngising wae oleh apa meneh salaman. Bareng lho kita. Lha iki niki lho kita mulai enak. Lha kene iki dianggep nek Indonesia iki apa-apa elek, rante jenggot elek, ora cingkrang elek, apa tedul tul. Kowe iki sajane karepmu iki apa to? Ngono. Nggih to. Lah mula aja kaget nek wong-wong iki wong pancen wis ra duwe masakan apa-apa. Mula nek pengin masak biasane njikuk masakane tong tangga mula NU niku dilokno ae bendina. Sampean cek kepegelen engko terus pindah ro rono ngono. Ro asline lha meng ngoten niku. Wong gawe mblumbang nang ra ono iwake. Tuku iwak ya kelarangan, bibiti kesuwen, akhirnya obok-obok mblumbange tanggane. Mengke nek wis tele-tele sirok pindah, ero pindah. Lha mula mriko niku ya lucu. Suwuk ra oleh ning dodolan ruqyah. Lha iku tua ya tul-tul. Dengan kita sana gini gini, apa lo NU biasa kita biar nih ngene gini, karena wal jamaahnya Indo, nih saya biasa, ini gue jogumon, karo nabi, wong NU ya biasa mawon, wajar tahu petok, aja nih rata tahu petok nabi ini kan kangen gini, nah, mulai ya kangen ya Kanjeng Nabi Muhammad lahir nang Makkah, dina nih Senin rolas mulut. Lha nek ku kangene wong wong mriki. Biasa mawon NU niku, pancen awak dhewe dudu wong ah, wong Arab ora petuk nah nabi. Lah nek santri-santri kan gampang. Marhaban ya nurul aini marhaban marhaban wong santri. Lah nek santri tuwek-tuwek ya. Allah ya nabe, hai salam. Halaika ya rasul banjir napasnya wis cekak ane kena isyari mbak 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 ane kangen karo nabi megel no wong suwe wong pancen sepo-sepo ge saking rindu ne tanakal atawa aslah lelik nek gak NU gak duwe ngono iku. Nggih mboten. Lah niku, lah kita ibu-ibu di Indonesia punya kerinduan pada Rasul, penggemar dangdut, ya dangdutan. Ya Rasulullah salamun alaik. Ya Rabbiyah. Ada badaya. Ya. Ailal jud. Duhai senangnya. Lha iki nek kan ora kanduwe kaya ngene iki, tak punya. Lho, ngene iki nggih, sing seneng Jawa, ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam. Anglia numpak perahu. Ya Allah niku. Lho nggih, kita ini di Indonesia, lha iki ulama mangkane ngolehi kenapa? Karena kita wal jamaahnya Indonesia. Lha niku ketekan Habib Syekh cara Yaman. Ya ape ya nana ya nana ya nana ya nana ya nana bi Muhammad fadlu min Allah. Ya nana dengar. Nah wong sedayu niku ora ngerti artine apa gitu.
Ora ngerti artine akhire tekan tekan alun-alun go gendera ya nana. Ndak temu, kita ndak ketemu di dunia manapun kalau tidak ulama Indonesia. Rakep-rakumanan gendera tangan ya nana. Tangane pegel go jempol ya nana. Sampai ono gendera tali pancing apa gagang pancing. Lah kula niku tau diprotes. Gara-gara nopo? Wong selawatan niki lho lek muji nabi kan anta Samsun, anta Badrun. Ini gulu ini. Terlalu berlebihan. Alah kowe. Artinya semakin kamu mengatakan kami berlebihan, semakin tahu kamu tidak punya rindu pada Rasulmu. Yakin lho wong-wong niku ora tau duwe kangen karo nabi. Wong-wong tuane dilokno mlebu swarga, mlebu neraka kok. Jarene wong tuane nabi mlebu neraka, wong kurang ajar, kurang ajar niku. Kulo nek ra eneng polisi tak cekel tak ancepi mercon silite. Untung kaya eneng polisi saking jieng kae. Lah kita ini kan perindu-perindu Rasul. Syekh Busiri kangen karo Kanjeng Nabi, ngantos nopo? Ngantos stroke Syekh Busiri niku. Sampai lahir burdah niku. Mula begitu waras sehat ora gelem pisah karo Kanjeng Nabi. Mula ya Rabbi bil Mustafa kudu bareng Nabi, mbok nang ndi ae kudu bareng Nabi, wong pancene kangen. Lah sakniki anta Samsun ra oleh, anta Badrun ra oleh. Nabi kok Samsun Badrun berlebihan. Lah nek wong kangen itu dari dulu memang kalimat mahabbah itu memang seperti berlebihan. Wong-wong kangen kok. Kangen karo pacare ngono, Dik. Aku teringat wajahmu seperti purnama. Ngono ya. Padahal wajahe kok pacare ya bitet kabeh. Pengen selalu bersama sehidup dan semati. Kalimat mahabbah itu enggak bisa dilihat secara fikih. Betul iso. Dek, sehari aku tidak bertemu denganmu, mati aku. Niku lek didelok teko fikih apa ora musyrik niku. Mosok ora petu sedinoe mati, sing garai mati niku Gusti Allah. Lho mula wong nek kangen niku. Mula niku kadang nek ngrungokno dangdut niku. Wong ini wis kangen karo pacare. Ilang pacare niku langsung pengin takok Gusti Allah ora kepengin takok polisi ngono mah wisan. Dadi pacare ilang pengin langsung takok Gusti Allah saking rindunya. Lho ngene iki nek didelok cara fikih ya musyrik, masa arep takok karo pangeran pacare ilange takok. Seandainya aku bertemu Tuhan akan kutanyakan tentang dirimu lo coba. Lho ngene iki ta ya. Wong kangen karo pacare wis tak kok Gusti Allah coba kaya. Hanya dirimu yang bisa membuatku tenang. Emang kon gak salat, wong salat gak tenang. Lho mulo kalimat-kalimat mahabbah terhadap Rasulullah niku aja didelok nganggo ilmu fa fakih bubar. Wong manuk emprit niku lho pacaran ae medeni wong. Manuk emprit sing biasa mangan manuk, mangan pit, mangan manuk. Mangan emprit, mangan pari niku lho. Ngrayu pacare iku, "Dik, I love you." Prek. Emprit wedok gak trimo. Akhirnya dhewe ngamuk, padahal itu di samping singgasana Sulaiman. "Ya, emprit kekasihku, kalau aku harus membuktikan cintaku padamu dengan meruntuhkan kerajaan Sulaiman, akan aku runtuhkan. Kan ku rebut mahkotanya, ku ambil dan ku serahkan padamu sebagai tanda cintaku padamu." Lho niku manuk emprit muni ngono. Lah Nabi Sulaiman krungu yo guyu ala prit, lambemu. Jawab emprit napa? "Ya Sulaiman, mengertilah, inilah kalimat emprit kalau lagi jatuh cinta." Lho niku teng kitab Kisatul Anbiya karangane Ibnu Katsir onten niku men delok. Lho ngene ngene iki. Lah kita ini kadang apa-apa ora oleh, apa-apa ora oleh. Masyaallah kadang wawak lho. Mula kita ini menjadi wal jamaah yang sekarang paling tertib, paling dirindukan oleh umat Islam di dunia. Ini ya, Wahabi prei pisan. Wahabi niku lak teng mriki urung krasa iku. Sakniki wong Suria karo Wahabi mutah pisan. Soalnya sudah terbukti menghancurkan Suriah, teng Afghanistan dadi Taliban, teng mriki dadi teroris. Iki sing anyar-anyar kan lagi semangat urung ngerti akibate sesuk. Engko wis krasa kepruki bareng-bareng karo wong sedayu. Dengge ditenono, mulai saat ini wis minta kembali pada Quran dan Sun.
sunnah. Lah mbiyen sayyidina mah sakniki wis gelem ning rada sungkan ning anggap nabiyina baginda rasulina. Lho kita wis biasa. Maka mereka minta kembali pada Quran dan sunnah karena mereka pernah pergi. Mula saiki wayahe kembali. Lah aku rung tau ning dindi kok pojak bali. Piye to iki? Ila ruhi mah sakniki gelem ning semoga arwahnya. Alat musik mah sakniki gelem ning nganggo lambe tum edam tum jenenge nasyid. Suwuk mah sakniki gelem ning jenenge ruqyah. Jadi mereka sudah kembali pada Quran dan sunnah, maka mereka harus kembali karena mereka pernah pergi. Lah aku masih seperti yang dulu. Belum kemana-mana. Mungkin ini sih koyo mbiyen, tenang mawon. Lah niki lho. Ini makanya kita ini dikasih nama Nahdlatul Ulama. Cek ora lali nek pangkate murid e ulama. Lah ulama iki mulo ana khol, ana ziarah kubur, sebab awak dhewe petuk Shiratal Mustaqim duwe utang karo Shiratal Ladzina an'amta alaihim. Mulo ana khol, ana ziarah. Lah sing kono ora duwe. Mulo konslet kabeh pangkate murite ulama gayane kaya murite nabi ya konslet anger jenggoten medhiti tahlilan ra ono dalile yasinan ra ono dalile lha nek tahlilan ya ra ono dalile sing enten tak dalile tahlilan sinten ora ono yasinan ora ono dalile sing ono dalile niku ndongakno wong mati lha ndongakno wong mati niku nganggo Quran ngangge donga. Lah nek sak Quran ketheken sampean. Mula dicikokno sing cekak ya. Yasin dicikokke cekak jenenge tahlil. Yasin teng Quran ana, yasinan ora ana. Sebab napa? Iki wong Jawa. Wong Jawa nek nganggo apa-apa akhirane an. Kudung nek dinggo kudung ngan. Nek dinggo katok. Yasin nek dinggo yasi. Nah, tahlil nek rung dinggo nek dinggo tahli lan ana wong duwe tahlil ra gelem tahlil lan padha karo dikatok ra gelem katok an ngono to iku awak dhewe iki wong Jawa ane niku mboten an Arab mboten yasinan mboten tanwin niku ane niku Jawa wong panjene nganggo apa-apa an mboten lho NU aman tarweh pimpinan jenengan teluli kur sing mriko wa lu sak niki wis gelem loro-loro biyen langsung papat saiki loro-loro titen ana sesuk 20 yakin ngandel kula nek wis ngerti ngang tarweh niku mesti 20 teluwi witir nganggo istilah tarweh kok mek 8 niku mboten tarweh niku qiyamul lail mon mboten dadi niku sabotase istilah tarweh tarweh niku kudu 23 wong sing gawe istilah niku sayyidina Umar. Nah sesuk ditenon lak 23 wong wis ngerti. Nek akhirat niku gambling. Akhirat itu tidak burung mesti. Nek bener niku pasti. Ning benere piye urung ngero awak dhewe wong akhirat tok. Lah nek NU mesti aman nek tarweh wong 23 20 karo 8 aman pundi? Aman 20. Sesuk ning akhirat kok sing bener 8 awak dhewe ndek sisa 12. Nah nek sesuk sing bener sing 20 sing kurang 12 iku lak nongas nangis gelek nendi ora mulene. Ngono ae. Lho kula niku gudange momong teng mriko. Kula niku momong tiang-tiang teng pusate sing aneh-aneh ngoten niku. Lho kula niku teng NU niku suriah elek-elek ngene aja sembrono sampean. Lho niku. Ulane lha sing mriki kan wis do bali kabeh wis to sing mriki lak durung bali to soalnya sangune rung entek. Mungkin nek sangune entek tak bali. Mungkin kula pun kata sing bali kok. Ha saiki pancen lagi disangoni kon nggih blumbang semangat. Wong NU lho sarungan we anak putune wegah sarungan saiki. Apa meneh sing ditutupi matane ngoten niku. Engko tekan putu wis buri-buri. Wong iki Indonesia kok dangdut niku apa rock niku lho musik rock iku gayane kaya napa zaman biyen urung 20 tahun dadi rock dut wisane mriki. Kita ini punya bangsa yang akan menelan apa saja wis to ndak usah ribut.
Buktine napa? NU sing ngelokno bid'ah niku ke taun pira? Sing ngelokno wis mati kabeh. NU sing urip dhewe lho, Masumi wis mati, liyane entek kabeh. Saiki dilokno bid'ah-bid'ah karo wong niku titeni engko entek wong ngoten niku tak kandhani kok. Wong kolesterol kok kian mangan micin. Islam itu peradabannya panjang, bukan setahun dua tahun. Lah nek NU lambat, lah pancene barang gede niku mlakune ha. Alon kit biyen wong sing dimotake kok. Wong ulama niki tugase nggawa wong mlebu agamane Gusti Allah. Mula NU niku dimoti apa mawon amot. Wong salat ya amot. Sing senengane setahun pisan riyo ya numpak. Ora apa-apa NU. Sing senengake numpak. Enggak tak seneng apa? Yo, pader sadu kadang yo numpak. Wah, NU ni ku ditumpak yo ngake rapo apa? Wong gane ulama kok. Wong ulama ni ku legitimasinya ada di dalam Al Quran. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Oh no, liane lah. Tenang mawon. Melakuni alon. Soalnya nak melakuni banter, ku tak muntah. Mula wong NU ni ku pelan. Tapi nak melayu ni banter, opo-opo ketabrak. Nah sing cilik-cilik ini kan kathah niki. Ning penumpangnya titik wong mobil sport gitu. Nek ora cingkrang ra entuk numpak. Ngono kan ya cingkrang ra numpak. Nek ora jenggoten ra entuk numpak. Akhire mlayune jen banter. Kula niku kadang nyopir wong, kula niku Surya nggih nyopir kadang-kadang diselip ngono. Wing mate aku diselip meneh. Wing salip kula tetep anteng begitu teng ngarep ternyata eneng kerumunan. Eneng apa ta iki? Masya Allah ternyata motor sing nyelip kula tabrakan ning ngarep ana sing wing nabrak sapi ngono ana ngoten niku. Lah nabrak sapi, nabrak khilafah ngono lho remuk to ke. Ya kang piye? Eh njaluk ditangekke. Heeh, ngene kene-kene muga kene. NU meneh rehabilitasi. Lho nggih, wong kula nata niku sing kula tata mboten Indonesia tok. Kula niki termasuk bagian penataan donya. Penginane sing kula tata niku bagian Cina, Korea kula tata. Lan ngajeng niku Jepang sing kula tata. Tenang mawon. Melu NU kabeh tenan sesuk niku. Ngen, ora sampean niku mulai gak pede soalnya dilokno. Hati-hati. Soalnya ana wong iki senengane alok-alok wedhus, soalnya pengin wedhus. Nah, ora tau ngrawat wedhus. Angger ana wong gak wedhus, wedhusmu kok apa kirikmu kok apik yu. Kirik-kirik wedhus iki jarene. Mlaku meneh koncone. Kirikmu tak tukune kok sampunane kok alus ngono kirik-kirik wedhus tekan pasar kirikmu regane piro yu matek wis wong telu iki ngunekno kirik iki jarene gek-gek kirik tenan akhire nek tak dol ya duwite haram tak gawa mulih nah najis akhire dikekne wong niku lali kudune sadurunge dinekno mriko gepuk sik bokonge ngembek apa guguk ngono. Nah mula ngecek ya selawatan tak delok niku Kanjeng Nabi kok nyantol kapu NU kabeh ngono wae. Mati ya didongak, dongakno lho kula niki. Dulu NU itu kecil, saat ini terbesar 120 juta. Liyane ala paling wong 5 juta gak ana. Mulane mlayune ban. Ban NU iku gawene lemu ngene mlayune induk, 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 induk. Aman loh itu dulu, makanya yang lain wes konslet. Maka mana ada teroris yang lahir dari anaknya orang Nahdlatul Ulama? Enggak ada, karena melu Islam ngerti pangkat pangkate sing kono gak ngerti pangkate loh. Itu paman dasar Nahdlatul Ulama dengan ahli sunnah wal jamaah. Amma ba'du. Nah kayak mukadimah nih lo dereng mulai ngaji. Lah kula dereng ngaji harla NU kok. Lho kan dereng kula. Kula dereng nyinggung harla NU blas niki. Kula lagi nyeritake sampean si ayem dadi wong NU. Lah harla NU jam pinten? Duh, sampe pinten? 16.37. Berarti setengah papat. Halo nggih wis wis niku to niku dadi aman nggih jenengan paling aman dadi wong NU. Sesuk meneh tak terusno kapan-kapan meneh. Kula niku ambune kok gak patek enak ning kene niku ngono lho. Ono ambune ora patek NU iku kathah mriki.
Ya tak terus ngaji ning ngriki mule rotok wengi bab keNU-an iki. Ngono bab donya. Ngene sampean cek roh donya itu seperti apa perkembangannya. Nggih to, saat niki begitu donya dicepul kali Salafi kali Wahabi tadi biang kerok di mana-mana, semua orang kembali ke Indonesia. Lah saiki Indonesia NU iki lagi ngresiki micin iki. Iki tadi micine KKN micin-micin diresiki iki. Huwa-huwa diresiki. Makanya NU sekarang sedang berbicara tentang bangsa. Piye carane dadi bangsa wis orang ributke apa ngono-ngono kae. Seperti Malaysia, kalau ribut masalah agama mulai disingkirkan pelan-pelan saiki NU wis mulai ngomong bangsa. Malaysia sudah berbicara bangsa sebab wis baremuk keneng Salafi Wahabi. Wis baremuk mulai saiki Malaysia ngomong bangsa. Masa depan Malaysia diserahkan sama si Upin dan si Ipin. Dengan tadi kan. Malaysia tidak pernah bisa lepas dari ras tiga besar, ras India, ras Cina dan ras Indonesia. Maka masa depan Malaysia tergantung si Upin dan si Ipin. Si Upin dan si Ipin harus tahu ada ras India, maka diajarkan mengenal tokoh namanya Jarjit. Dikenalkan dengan ras Cina namanya Mei, dikenalkan dengan ras Indonesia namanya Susanti. Lho niku pelajaran kebangsaan mereka. Lah kene malah ndelok film utaran. Amerika tidak pernah biar anak muda enggak malu pernah kalah di Vietnam, bikinkan film Rambo sampai 5, Rambo 1 2 3 4 5. Biar mereka tidak malu karena spiritual mereka ngambil dari Cina, bikinkan film American Kung Fu, American Shaolin. Biar mereka tidak malu mengambil spiritualitas dari Jepang, bikinkan film American Ninja, bahkan The Last Samurai tokohnya dari Amerika namanya Tom Cruise. Jepang biar tidak ribut lagi antara rezim Tokugawa dan rezim restorasi Meiji, saling bunuh awal-awal kemerdekaan mereka, maka mereka diajarkan mengenal perbedaan biar tidak terulang, bikinkan film mereka yang bisa paham namanya Samurai X dengan tokohnya Rory Kenshin. Ngono lah ibu-ibu sesuk mari kita ceritakan yang besar-besar, terutama ibu-ibu ini, soal ibu-ibu ku cagake negara tiang negara yo kene kene iki ora cagake kene iki sing biasa ngedekno cagak meh ngono tok bahkan ngedekno cagak. Nah iki sing cagake niku mriki iki bahkan ngedekno. Bangsa serusak apapun selagi masih ada perempuan yang baik, bangsa tidak akan rusak. Rusaknya bangsa Fir'aun masih ada Siti Asia. Loh, ini kuncinya itu. Sesuk tak ajak ngaji bab wedok yo. Bagaimana perempuan menjadi tiang negara, tiang agama. PR MBC yo. MBC Sedayu. Pokoknya temen tak ulangi sesuk. Bagaimana menjadi perempuan-perempuan yang hebat. Ojo kok kancil nyolong timun, ngono aja. Ya semoga-moga kanti harlah menika kita panjenengan sedaya semakin paham pangkate kita panjenengan sedaya nderek para ulama. Al-Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'amaka fi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sulthanik. Allahumma iftah alayna futuhal arifin bi hikmatika wa ansur alayna rahmatak. Fakirna wa nazina hadzal jalali wal ikram bi ridhaka ya Allah wa syafa'at rasulika wa madrika ya Allah. Hasil jami maqasidana maqasidana wal akhir wa rizna jukur halin tayyiban ya Allah. Wasi'an ya Allah. Waj'al awladana dhuryatina talamidana alil malil khair ibadana qulifin al-qiyamah dhurima. Abayna ummatina masyaykh masyaykhina wa jadati wa jadatina wal jaibil masyaykh wal muassis jama'iyya nadhatil ulama. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fuhum Allahumma la tahrimna ajrahum wa la tafinna ba'dhum wa fillana walahum Allahumma ij'al qabrahum qabran jannatan Allahumma ij'al qabrahum jannatan qubur la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah biaqidan usmud ma inna irji'a ila rabbika radiyatan mardiyah fa adkhuli fi ibadi wa adkhuli jannati wa rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha. المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اهدنا الصراط المستقيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد.